wayang orang original. Teliak-teliak batet bapak si Gerayu. Otaknya pura putra-putra kan sampe hari teh teraku. Nggak patepi kiri patep boyo putri kaslis jawari kan sejuluk diri sopurang. Wah!
Kang Pairo pencorong adio kulungkang no sorot tenggo koneko tateng poro putro putro tansam yani tehtrong bukan peran juritan dusun jarak kabar pojok-pojok rotokan kabut tapi harus sejenik popo soleh salah sawi jenik jaranan sawi asalak pijil sakit kuno kediri tak kabut mari karena sekode mayat koro original ayo song yoi op poro putra saking papat margan agung temen sing papat margaran rasuk usono kabrak jaritan lumama kaliah kaliah saya manengah ngomong papat margaran agung lang sampe ceplor tim jenom drokat yeratin mas bakos permati adon LGE halo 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 kaya koro original
wayang koro original Beto Jaranan Beto Harapan Om Lo Wayang koro original Norak koyo kang lagi nembe proto nembe saking ngelabdan alas paruk baneng ih ponorogo amit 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 pasang kalimat amit cumut belom saking berunggul ingkang yamping kekayonan soran ingkang diyo cumretot diyo cumretot potong sangat gabi pun kekayonan menikut hutan yang merojuang koro-koro prabu celek gembel ingkang badhe ambek galang kuning koro nayok anjurit saking adipaten ponorogo katut bagus rinanggo saking busono niroi kamandap kotra sama janeng wono wono ler alas goyo kekewuh sata padati goro magiri giri roso mandap kotra sama janeng palugo repepeh repepeh pijut ejo mingkai kotra sama janeng palugo Yuanyar satu kali pakai ganti jantenan kasaru pratanyo prabu celek nunggal setio kalian prabu celek sergi ingkang umlebyar umlebyar keridhani kadya mas kurin atus simbet kepelintir kadya silo barang itu Hutan yang merojak koro-koro prabu celek gembel sakembaran Arasa tumujun kadipaten kediri kasa perlu nanggerakan kusumaning ayu dewi sombo langit ikan pospi torong kasih liring sami rono ngapre Ketu Kungas kendenyo Mawe raras renane
Satria. Yatu Gusino Karto Taping prajurit saking Adipaten Ponorogo Katyo Untaping para prajurit Kang Autus Prabu Klono Sewandono Kang Kabeh Kalampahe Prabu Jaleng Srendi kados pun dibabaripun para tarung muda mleng wasana Mayangkara original jembangai bari Ayak siap siaga Siji kreasi Sakar Metroja Indonesia Oke bu siji kreasi Loki
sumenggon ku ngenteni wong kang dadi lakune ati rino wengi aku mung tansah ndonga mergo anakmu keloro-loro
layak koro original sak pelopor 2001 kreasi disupport kalian SG Audio. Di goro maduri diri rosa mani kodoh taning praja korong orko prabu jaleng kredi soho prabu jaleng gembel sak kembaran rosa kemuncul menikah di padang kediri kasa pulangkan berakaku semaning ayu diri sobo langit haleluya haleluya aduh garip hati gajah kelakan rapi ayo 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 Boyo kangaran pengiku orang ngewangi boyo pengiku kan gede koro koro kan gede tapi kalau sawer naik iwan las kang sartu kalah wadio balo merabu celeng serangki sedikit ikan lupa sono peperangan jinting alun-alun kadipaten kediri kendang beme mati mas karugung totok ikan setunggal bongkos tunggal ikan samerebah pasulayah sarung kekerek jawi lut banyak yang tipun panik dan lapai prabu jaleng pergi soho prabu jaleng bimbel sakot barat orang satu mujun yang adipaten kesapeluk
nagara kekusumane kayu jejuluk diri sobrangit orangnya sewenakur out soto tak perat cerita kat bocok lorot kat dia baru madap wat rasa matian yang paru buka tiyo pas kena pesimbek motor kat dia keluhan gak kena seroteng ego busana di penisar tersulis jai warni dasar tangkih kudu paru polas paru bet jenjelu iro para putelek hebel tak kebet orang-orang betang sanir bapak selaya wakasatai bapak bagaran aku kegerik jawi rame kasewakan aku dari para prajurit rogo melawan para bucalek sakti. Hei, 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 wow, was. Yang mayang koro hadir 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 wah omilaik sekare bawa nalangka son puji mare pangeran son puji mare pangeran woki bakaran iksyat muniko alis Sabi Kolo saya aku wedi wedi marang awakku dhewe wedi karo uripku dhewe
wiwit lahir nganti tekani seprene dosa-dosa sing tak lakoni. Dosa-dosa ingkang kawula lampahi. Sesaji serahanku nyuwun tandha pangapura duh Gusti. Nyuwun pangapura. Iya mayang koro hati. Iya. Sun yang matak ajiku, ajiku si jarak goyang, tak goyang ing tengah latar. Obat-obat kulawi benar petah-petahnya sekor asap petah-petahnya obat gede sirup petah-petahnya sip jabang bayi ini poro manungsa ingkang wonten ing alam padang ingkang wonten ing alam donya ingkang tasik kebangunan semua jiwulan rogo kawulo panjenengan rasuki jiwa-jiwa ingsun jiwa-jiwa poro manungsa sido edan ora edan sido gedeg aja nganti mari-mari lek rungin ingsun teko sing nambani hadir ha dirah sir oleh hati ning urip iya ingsun sejati ning urip sira sejati ning Allah ya ingsun sejati ning Allah sir iku Rasulullah pangucap iku Allah jasad Allah badan putih tanpa ketih serpola rosmani Allah serosot jahat ini Allah ya ikson sejahat ini jahat poro goib poro moho goib hadir ha nyuwun kula para bapak kipli dipun gandoli amargi menika wayang ingkang sampun disetrek atek wayang gawate mayang koro awas nyuwun tulung digandoli awas oi oh coba montro kawula mlebet wonten ingsun ingkang sepi ing pikir kawiwitan teko mrene saget-aget Ah!
Nuwun tulung dipun bantu para bapa. Persiapan Mbah Imam Pak Jalo para manungsa ingkang saking wetan tak jaluk teko ing kene ing papan panggenan mergo aku duwe gawe mergo aku duwe hajat tak jaluk para manungsa ingkang saking wetan hadir ha dirlah lakune adus bareng metune srengenge sakwise adus muli padhep srengenge bismillahirrahmanirrahim manik gumilek cahya gumilek sang katuyuk ireng aran kang ningali sakjroning suca kagangna gumarujek arane bayune mata sira lungo asap hey wah was para manungsa ingkang wonten tlatah Brakulon ingkang wonten ing tlatah Brakulon enggal-enggal teko mrene enggal-enggal teko mrene nyawiji dadi siji marang si jabang bayi ni ingsun ha sa hum ha kun fayakun kun fayakun yang terjadi maka terjadilah wonten saking ler poro kadang poro sana tak undang ing ini papan panggenan kena doyo rapal jopo montroku teko ini jadi saksi aku gelar seni bu doyo sebuah kunci lewat dinding kita itu ada seni dari original sang bomor jaranan rongewu siji kreasi main ning kandangi dewe uto kediri bus main kan
Jos buka sini, jos. Solah no le, ukle kedam solah no. Buka sini, ada. Persiapan hitungan 1 sampai 3 kendang jaipongi pukul lebih 1 3. Pukul kendang jaranane hitungan 1 sampai 5 pukul bagan 1 2 5. Mayang horo original. Faktor usia
wes ben sama dopo renggoe sing nyawa dopo renggo Mbak Ika ben munggah ki sawaten parenggo Mbak Ika yeay serangna sing disawat sing tukang ngendang as as rindu wengi mung tansah tak impi
jroning ati kang anakku setengah mati jenengku loyo dek yo kok aja lali keling ana rikala jaman semono sliramu janji aku setia ngenteni lahir batin tresnaku terus sing ati kangen ngene-ngene rasane wong ayu mung tak tunggu wong kangen apa-apa tambane tambane kudu ketemu klopo muda emake kanggo rujakan legyanana aku kang nandang kasmaran balung janur wong ayu tak ati-ati usadane wong kangen yen antuk jambi aku tresno ne
bengi sing keloro nadyan apa rasa tresno sing sangko aku mung iso Terima kasih.
wayang koro original SG Audio. SG Audio Production kerja berkalian kibarnya Mayang Koro Original yang hadir dari kawasan Jaran Pojok Kota Kediri Jawa Timur Indonesia. Yang kali ini hadir tentunya pada sore hari ini bersama artis-artis cantiknya Jawa Timur Indonesia. Moga Mas Kribel pukul. Wayang koro original. Aus. Ready. Aus. Oh.
Kowe sono hang sing duweni
Thank you.